Nga sila ke sopomu ing ma. Lain ojong lu ma so, aku kok. Aku kok, aku, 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 aku ini. aku ini Anak kesayangan ngeramu gini. Aku sangu juga terus. Aku ini ngeramu juga ya, merulian. Jadi siji aja rasa hasut, si ojo dua roso, ojo dua roso ta'ajub gumuna Waqat qadimna lan teman-teman wis ndiseake sapa ingsun. Diseake idha hadza ing mertelake iki kalah alah sudah. wis nerangaken materi bab aja drengki, aja iri, aja hasud maring liyane fi ada bisa iki bab kang awal kang ngandharake adabe dadi guru. nek menika wonten bab ing awariyen watariku utawi dalane carane oleh Allah ya sudah supaya gen ora hasud gen ora ndelakake gen takjub iku piye finah wil ujub ing dalem nafa'ake gen ora duweni rasa takjub ora ndelasa nggumunake gen ora ndelasa sombong iku ayat qura yanto nuturake sapa mu taklim utawa ngelingake ayo awake nafsahu ing awak demu taklim dadi ngandani awake dhewe annahu ing sakmu taklim iku lam yahsul ora bisa ngasilake orae kula amyahil ora bisa hasil laho kedhimu talim apa perkara hasalah kang hasil apa ma bihaulihi kelawan rekodayane mutalim dadi ngelingno awake dhewe iki iso ngene iki awake dhewe ora bakal iso ngene kro iki okay. lam yhasil laho ma bihauli iki Orang bisa hasil nglawan perkara yang ditompo Mungkin termasuk, Lihat ngaji kayak lancar, Aku kok buatan, Ampun bangga kemaren ngaji Lihat ngaji cepet, Lihat ngaji lancar, Lihat apa-apa iso, Ampun bangga ligi, ke Bihal lagi, Kelawan rekodin mutalim, Awal berkuatnya untuk melawan kekuatan mutalim Lihat-lihat, no, Wain namahua, Anging pestine uta hasil ikma wa inna huwa uta hasil perkara kabeh iku kok iso tumemplek maring awake dhewe iku min fadlhi saking kanugrahane Gusti Allah kabeh saka fadlhi Gusti Allah Mula fala yang bagi mongko ora prayoga, ora pantes. Apa ayak jubayen tong gumunake sapa muta'alim. Gumunake muta'alim bisa in kelawan suwi-wiji. Sing siji lam yah tarik hukang ora nandangi sapa muta'alim ing sek. Apun ah, ade nandang perka awet dewi, ngumun ake, ngawa ake perka, ngumun, sing ade orang itu tanda ngopo-opo. Orang itu tanda ngopo, ger, ger meluk kumpul-kumpul, tok, ngelagumun ikina orang, dan aku melu meluk yorak. Orang nopo-nopo kok meluk bangga, oke. Okay. Bal auda aku balik nitipake ing muta Bar au da aku balik nitipake ing mutalim sapa fihi ing dalem mengkono-kono sayun Wa tarikoh uta dalane mutalim fi nahwil hasati ing dalem oleh nafih hasad ken ora dadi wong kang dreng ki nek ora ken ora dadi wong kang niku mbelekke awake dhewe kabeh perkara niku seka fadhile Gusti Allah ora seka kekuatan awake dhewe rene niku supaya gen ora dadi wong kang gumunake lah supaya gen ora dadi hasud iku Ayat lama ayu alima ayu alima ing yen meruhake iku ayu alima yen merohake meruhake sapa alim Mataha ke in anna hikmatallahi ing sak ta meneh ilmu hikmah Allah taala eko akta natrapi apa hikmah iku ektadar ik natrapi apa hikmah hikmah gusti Allah ja'al fadilati ing ndadake ketok keutamaan kabeh seko ngasane Gusti Allah seko hikmah Gusti Allah taala fi hadza inda inda ikilah mengkono-ngono syaiun mula fayam bagi mongko prayoga pantes apa Allah ya tarida yen to ora mengu sapa mutalim yen to ora mengu alaiha ing ngatasé fadilah wala yakrohu lan ora sengit sopo mutalim hikmatan ing hikmah arodaha kang ngersake e hikmah sopo Allah Ta'ala walam yakroha lan ora sengit wala yak walam lan ora sengit sopo mutalim ing hikmah iku totok kramane adabe seorang santri nek ngadepi ing dalem masalah pengajian mis monggo niku Bismillahirrahmanirrahim Al bab utaibah al khamisun kang kaping 5 iku fi adabi hamil Qurani ing dalem totok pirapira totok kramane nanggung Al Qurani Apa tata to kramane apa adabe wong kang hal Quran niki dikenek. Kot kota kot dama. Wis temen-temen dadi dhisik. Apa jumalun piro -piro jumlah keterangan min gu saking adabe hal Quran. Fil babi ing dalam bab aladir al kublahara ing dalam sakdurungi iki bab, wis diterangake ke orang bab sakdurungi. Ini teman-teman dibuat jenrah ke, agar diperjelas, diperlengkap. Wamin ada pikiran iku setengah sangking pira-pira ada hamilil Qur'an. Nah, ini secara umum santri, muta'alim moten. Niki tianggone hal Quran, wong kang apal Quran. Ayyakuna uta yenta hamil. Ayyakuna uta yenta hamil Quran. Ana iku ala akmalil ahwali ing ngateke luwih sempurna sempurnane pira-pira tingkah Jadi luweh sempur sama tunikah wa akramas sama ilan luweh mulyo mulyone tingkah sami tingkah wa akramas sama ilan tegese luweh luweh mulyo mulyone tingkah wa ayar faalan yentong luhurake sopo hamil Quran Luhurake nafsagu ing awak dheweku awak hamil Qur'an. Ngangluhurake awak dheweku awak dheweku hamil Qur'an an kulima saking sekabiyane barang. Nuhia kang den cegah apa Al-Qur'an quran, -quran. Nuh ya cekah apa Al-Qur'an-Qur'an angku saking ma. Izilalan karena areng ngegongake, ngokake li qurani maring Qur'an. Dan iki sing paling kathah terjadi nalikane ana wong digawi, mantu. Nalika mantu acarane maos Qur'an. Lagi, iki sing maca Qur'an deke pundi? ya kadang gue ngisor ngantarin dulu gue ngisor gue lagi kesongo ke songo, mbah yai buat but, buat itu kok oh kono duga ke dijejer ke nganten mau ya ke nanti mau ya ke Quran nih jadi buat mau ya ke uangnya mau ya no Quran nih yes. almarhum almarhum mbah yai salimunutin ngantar seperti ini. Niku nggih Dik, meneh meneh. Nalikane kok acara gek maca Quran, gek maca Quran. Sing tukang laden Mandek sik. Kon mandeg sik. Sing tukang laden kok mandeg. Tamu sing mlebu di ndek ning lawang. Di Aja sik. Selama Quran isih diwaca. Nah. ngge mulai mlampah-mlampah. kadang suwi yen nganti donadrak meneh. Sing tamu teko dudu teko nomtok akhir, mewah kan sing kadang dilek meneh ngaten mlaku meneh. Ten usah wae dilek. Niki terutama teng sing wong maca Quran niku dak matur kan golekeng nggon sing nggon sing apik. Ngon sing mulya. syukur podium Dewi, sokor syukur kisor sesaat upamane ning omah wonten niku mengke saged digawe digawe gambaran ateleh mulya kene Quran dadi teneka ijlan lil Qurane karena akeh mulyae bareng Qurane ora bareng wong ene wong padha wae ning Qurane wa ayyakunallayanta ana hamil Quran ana iku masunan wong kang ngreksa wong kang njogo Joko andani il iktisabi sanging asore oleh nyebut gawe. Ya bener halal, bener kok ya apik halal. Ning ya aja ngesorake. Apa Quran tapi ngemis. nyuwun paring-paring nyuwun. Ngene wong-wong ngoten. Lah banget. Ketok ansar banget. Wis senajan to ngemeh ya halal ya ora dosa. Ning ya kok wong apa Quran kok ngemis. Ha. Nah. Jadi, jadi ngesor ke, ngesor ke harga diri. Ampun. Jadi apa Quran? Jadi pemulung tangan itu. Ya apa apa? Jadi pemulung itu ya halal. Jadi itu kangen oh, Tapi mungkin jogo. Mungkin diwaca uang. Apa Quran? Kok kau yang ngunu? Dan mungkin di diwaca uang. Mulai tembikin kerja nih. Ya tuh bisa Mula wis kelampah wong apal Quran iki tetep dimoyake, ning masyarakat dimoyake. Aja kaya aja, kaya Quran kok aja, tetep dihormati, wong apal dihormati. Neng niku pancen kat awal pun diniati ikhlas li'i kalimatillah, karena ben ngegongi Gusti karena Allah, insyaallah kating ombah bakal tresna. Sapa wong ngopeni, kalimat Gusti, oh bakal diopeni Gusti Allah. Wis ngoten. Baik, ini artinya mengupayani Qur'an, mengupayani Qur'an ini. Di ini panggungan ini mungkin ini kok otomatis katut, otomatis katut. Yat ini artinya nandur kembang, kembang itu lemah, kembang itu latar. Jadi latar ini orang-orang ngajik -orang itu nih, orang-orang ngajik -orang itu, latar itu kok ngotot. nandur kembang, latarnya katut dua kok. Cuma ini nyirami kembang, ini lemahnya katut. Lihat nggak tahu. Jadi sopo ngupain Quran, bakal dua banyak sudah awal. Gue juga ngupain Quran sak wonge, nggak tahu. Gue tahu memiliki kon ayaku nak masunan ngerkso maring Quran. Oh jadi anda ini memang tuh dua anda saking asore nyambut gawi. Sari fan nafsi tuh. Sarifan nasi terwong kang mulia ke awae aya kuna sarbane wong kang muya awake wong kang luhurake alal jaba pirate ing ate murbowasesa wel wangkot min ahli dunya sing ahli dunya wis luhurake aja wedi karo wong sing do mbale dowang nantang bare agama wis waning Mutawa diantur wong kang andhap asor li salihin maring pira wong kang bagus kelakuane andhap asor ora ora wong sa aku aku sak qur'an aku sak karepku ampun tetep tawadhu are wong saleh wa khairin, ahli lkhair alhi kebagusan wal masakin lan welas maring pira-pira wong miskin wa ayyakun ayenta ana sapa hamil qur'an aneko mutahashian wong kang khusyuk wong kang khusyuk kake ndingluke ora kake sifat anteng wa wakoren lan jatmi bijaksana Jadi wong kang anteng, wong kang Wongkang wong kang ora ora or kakendang akeh. Okay. Nek saiki wis ora apa korane oke hording lho saiki wong tekun tekun ngajak ana melihat terangati. ra ngerti. Wis saking asike ndelok HP ini kan ngasih sapa ra Saking ora ndang-ndang or anteng, ng ngasih anteng diceluk ra krung. Mutakhasian. Wah tenten iki ayah kono wong kang khusuk kandhane sifat anteng. Buat buatan dari wong kang duga cara kasarnya. Fakot ja amongko teman-teman wis tu meko. An nil Umar bin Khattab sing sawal Umar bin Khattab radhiyallahu anhu apa an sakne Said Umar iku kala ngendika sene bar. Ngendikane ya ma'syarul qurra'i. He samo dene pira kang ahli maca Quran. ongkang aritmatika Quran irfa'u luhurna sira kabeh luhurna sira kabeh ru'u sakum ing pirasira hierokape fakad wadhah mongko teman-teman dari pertelo, ngluhur ta ndak ngangkat to sira kabeh ngangkat to luhur sira kabeh sakot waduh wis jelas wis apa aktor iku dan pirang-pirang wong maca karep pirang-pirang karena sampun ketawon denem takon sapa maca ngasi lali ora dunge nggone golek maringe persek luweh apik kowe jane sapa ngopeni kae Gusti Allah bakal diopeni karo Gusti Allah délani piram-piram. Fastapi ko mongko padha balapan sira kabeh. Berlomba-lombao sira kabeh alkhairati ing pirabera -pira perkara kang bagus. La takunu aja ana sira kabeh ateko ialan pirabera -pira brayat aja dadi wong wong biasa. Wis apa Qur'an wis kono wis Alanna seneng teti aja dadi wong kakiyen breya dadi wong biasa. Engga dadi ketokno Qurane ketokno isi Arab quran isane si Arab. Iku iku quran Wa an masud insyaallah kita lanjutkan besok mari. Al Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أستودعك ما علمتني فارتده إلي عند حاجتي إليك ولا تنسني يا rabbal alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu Alhamdulillah alhamdulillahi